rezekimu. Sing sabar ya, Lio. Oke oke, nak loro ya. Penting. Kikuk kikuk ngene ya. Woi, Gio, kala jengaken manten putri. Beda nek iki beda iki. Kecendeken, Nduk. Kecendeken. Ndase bapak neng dhuwur. Ndase iki lho, Mas. Mas ndase iki lho, Mas. Ndase bapak neng dhuwur. Ayo, sungkem wong lanten wedok kok malang. Malang kerik ya ngono iki. Mas. Ngene iki tenan ora bayaran rapat-rapatan ngene iki tenan. Ayo yo. Sowe men iki. Asli. Ayo sungkem, ya sungkem. Asli. Ya ya wis. Wis ya. Ya. Mbok maneh to tek. Aja. Aja. Aja ngalih ngene wae. Aja ngalih. Iya. Oke. Oh, donya. Ngene wis padha karo rabi aku. Mas. Eh, le sungkem ki wis nggo syarat lho. Engko sik to Mas, aku urung kok sampean wis ngene. Wong agek penak-penake kaya. Wah, kamu sudah tidak perawan. Iki. Didelok sekopo. Ada hasil visum, ada 4 robekan bekas benda tumpul. Oh. Suri Tinon Neng Masebakan Bu sono maneka warna Hospiteng banyo kang su merah kenyareng teco Yeah.
si sireng tabdek. Wimbo kekondom re pengma ruko maruko mandu paran mangambar kongas
iki sing kepontal-pontal ora sing joget malah sing jaipong. Iya. Ben syukur ora. Dikendangin ending ora. Iya, Mas. Sugeng dalu, Mas Gareng. Ambekan riyen. Unjuk. Cek sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng Mas Yusuf. Nggih. Sungkem kula bekti kula Mas Yusuf. Lha kok walek, Lho. Sungkem kula. Mbok nggih, niku nek ten ngandhap kandhing niki ten panggung niku sing kagungan hak paling tertinggi niku dalang. Oh iya, tak tahu. Kula niku namung wayang. Jadi kula wajib bekti sungkem kalih Mas Da, Mas Dalang Yusuf. Iya, iya. Ngaten. Pangapunten niki wau serampate nganti 7 gongan. Mboten apa-apa orang ya. Soale transite tuwebeh Mas Dalang. Wah, mriki ndak tak ngojek niki wau. Wis mbayar urung? Pengestunipun dereng badhe jalan bayar pripun? Wah, ora bayaren dhewe kok. Enten daleme Mas Yayan juragan pasir niku mau. Oh, nggih. Nggih, pasir kula golek nggon sing cedhak ngoten wadohe ra iki dandane tempurika. Lah nggih. Wah, kula njenengan timbali niku kula mboten patek krungu wong wadoh banget saking. Lah nggih. Nggih, kula di WA niki wau kalih bapak. Niki pun wayahe, mongko kula nembe ten kamar mandine Mas Yayan niki wau. Wah, kamar mandine jembar, banyune kimplah-kimplah, ciduke ora enek niki wae. Iki lho sing nglawir iki lho. Ketutupan anduk niki. Iya. Matur nuwun. Saged sowan nderek leladi nderekke Mas Da dalang idola. Idola opo? Idola iki dalang ora larang. Oh, weh. Ya kuwi ya ora bener ya. Berarti larang banget. Ya ora banget to ya. Iki dalang ora larang. Sowan leladi wonten plaosan. Nggih. Telaga Adi. Telaga Adi nderekipun Kecamatan Melati, nggih. Kabupaten Sleman. Nggih. Ngayuk Jakarta Hadiningrat. Alhamdulillah. Dalu niki luar biasa warga masyarakat wonten ing plaosan. Nggih. Kangen kalih wayang ngendikane Pak Panitia wau. Lah nggih. Taun 80 terakhir wayangan sakmika nembe mulai wayangan melih. Lah ya. Tepuk tangan nggih warga masyarakat plaosan. Luar biasa. Iya. Tur jandon nek kula nonton pembangunane plaosan niku, wah pembangunan sing luar biasa lho Mas Dalang. Apa wis tau rene? Lho, kula niku nek teng mriki, teng plaosan niki, niku kula hitung pun ping pisan niki, Mas. Ning dongane iki muga-muga pisan iki ning iso sak teruse tetep lati wonten mriki. Amin. Ning kula dugi mriki mu pembangunan omah dalan niku gagah sedaya alus mboten wonten ingkang nguciwani. Heeh. Alire niki kesejahteraan hidup warga masyarakat wonten ing plaosan mriki sangat sejahtera sekali. Luar biasa. Gene yo nanggap wayang kok alete adohe kaya ngene iki. Masyaallah. Ning niki sembada warga masyarakat wonten ing plaosan RW-ne namung 3, RT-ne 8. Jumlah gunggung kakane sak RT niku 45. Iso kados ngeten hebate gelar acara, gelar hiburan, pakeliran wayang dalange dalang tus-tuse dalang. Tuh. Dalang sing angsare apik nggih dalang Mas Da Yusuf Ansor niki. Soale dalang niku nek jenengan bar ngasto warga masyarakat niku sak pungkulin jenengan niku malah tambah ngrembaka rezekine tambah amin. Sehat tambah amin. Sejahtera uripe Allahumma amin ge mergo mboten kleru warga mriki niki dalang walah angsare sae nadyanto senom sae masalahe niki dalang sing urung kenal karo wedokan. Oh janan aku arep membuka diri sik kok aku. Lah nggih, fokus karir sik fokus. Kula panitia mriki iki ora kleru. Tenan Pak, ora rugi sing urunan 80.000 ora rugi ngeten iki tenan. Tepuk tangan sekali lagi warga masyarakat. Heh. Iya. Nyatane karepe tekan nggih gitu, Pak, niki diniati tenanan.
ora digawe abot, digawe enteng, mergo bersatu, persatuan dan kesatuan warga masyarakat Plaosan. Nah, ngoten sih mas-mas dangge. Leres ngoten niku. Luar biasa ngeten iki maneman jan ana wayangan kok lete suwe jan taun ngarep wayangan melih ngeten iki. Sasi ngarep. Ya taun ngarep lah. Iya. Kok nganti taun ngarep Plaosan ra wayangan meneh iki rugi. Nggih. Sing rugi ya dalange sak yogane sak dalane. Ah, wong jenenge nguri-uri budaya niki saged kalaksanan malih menika pinangka ajang silaturahim kumpul warga masyarakat Mas Yusuf. Nggih, leres. Mugi-mugi ajang silaturahim menika mboten mujudaken hal yang muspro, namung saestu malah saged kepara kebak berkah lan barokah. Allahumma amin. Kula dongake warga masyarakat Plaosan sasampunipun gelar acara bersih dusun menika, warga masyarakat wonten ing Plaosan pinaringan ayom ayem tentrem, tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah pinaringan gesang ingkang sarwa keleresan, pinaringan panjang yuswa, pinaringan rejeki sing subur lan makmur, ngalor ngidul ngetan ngulon tansah kesandung keselamatan, selamat donyane lan selamat akhirate. Allahumma amin, amin. Sedaya memolo sagetosir nontek ketamplek kendang kintir keli kesintir kecemplung kedung kali bengawan keseser rambles ilang musno kecocok cocok tunggak kayu jati dono loyo tulak sawan bali dalam warga Plaosan sehat walafiat. Allahumma amin. Jasmani rohani Allahumma amin. Ono sing masuk angin bar mriksani Mas Yusuf dugi dalam pinaringan sehat. Allahumma amin. Tombone mayar ora usah dadak neng rumah sakit gua-gua duit, ketemu tombone gampang paribasan ditaplin jet mampet dibludrul ngopet kingsep sawuri sarem larem tuncepi lombok abang ilang demit orang dulit setan ora doyan mbok kenduren sisan. Sampai nok mas, iya. Sampai gue dagelan saya ngisong ujub nih ini lah aneh kok mas. Sisa nembok tidur kaya. Ini kita tenan nok ora rugi saya ngenong duit bapak aku ira rugi tenan nok. Ya anak mana kaya? Ya anak gula. Damar ya anak gula. Ah, mending anak gue. Kon Rene salim so. Kamu dulu ketemu bapak mau yo Rene terus sungkem mau popi ye nak. Nah. Orang ngira nek urip bocah pindek ben cilike. Nek yo ngono. Orang ngira nek dadi. Orang ngira nek dadi ondase mung sak tokolan lho riyen niku. Lah yo ngono. Lah yo ngono kok. Orang ngajar. Nek jenenge ora jungkem ning anu natap lato-lato. Sehat ya Le ya. Bapak suwe ora dolan ning omah ya. Kok mboten sakit piye to? Lho iki bapak kok sing ngukir jiwa ragamu kok. Wah, jan. Tinggalanku katok sing enek tulisan SMP Muhammadiyah kae. Muntilan kae SMP Muhammadiyah Muntilan kae. Isih to kae. Tesih. Alhamdulillah. Ora ngira nek kowe urip lho Le. Cili amu ki ndasmu mung sak tokolan. Bisa. Jan. Sae pundi kene iki? Heh. Kowe golek yo apa? Sak. Ora enak gareng kok nggawa kantongan sak yo ora enak kok. Terus piye? Suwe ora iya ya wis. Heeh bekti bekti ya ya. Kecewa lho gara-gara dinai sangu. Yesus. Le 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 nih sangoni bapak rene. Rene rene. Ici ngene-ngene wong suwe. Saestu Pak niki anak kula, Pak. Beda mbok, nggih beda mbok. Ngene. Nek ijik sekolah kabare ijik sekolah apa wis nyambut gawe? Sekolah. Oh wis arep gawe bot anu kok arep. Maksude wis arep rabi. Insyaallah. Oh iya. Jodohmu? Wedok. Oh iya cocok. Kira-kira sing mbok senengi sinden apa penyanyi apa wong kantoran? Dosen. Penyanyi. Penyanyi enek nggon panggung apa penyanyi enek room? Bahaya iki. Omong karo bapak, kok bapak sing merestui. Ora, ya nonton telapak tangane. Ah, wis rasa mbok goleki le. Jodohmu wis mati kok lho. Lah kok ah wis kosek
Wah, ngerti yo nek duwe anak kaya ngene lagi metu tak lebokke neh ngene iki. Wis tau ngerti, Dit. Nyilih 100 sih enek, Mas. Ora nggowo. Aku ora nggowo yakin. Ya kok iki eneke minyak iki, Mas. Sik. Oh, sik to. Wah, lah anak kok Netro Hartono iki. Netro ki moto Hartono ki duit, dadi moto duiten ngono. Wis tau ngerti dhe 100 urung? Urung, rasa aku ndak kaget. Wah. Dinae. Apa bapak ya? Tambang. Salam go mamak ya. Oh mamaknya melu. Ngomong nong kok ya. Uwes. Iki yo lagi golek kok. Oh lagi golek wis. Wah, wis. Anu jeng anu tanggal 23 nggih, 23 Dik Damar mboten sah dijak mawon. Lah pripun? Ngurang-ngurangi pendapatan ngeten iki. Ya. Maca pamundutan Kang Gareng. Dawuh. Nggih, monggo. Sugeng dalu Mas Dalang, mugi tansah pinaringan kesehatan lan sedaya wiyaga. Amin. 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 Pinaringan kesehatan ugi. Kula badhe nyuwun lagu Semangat 45 nyuwun Gugur Gunung. Semangat 45 karo Gugur Gunung. Saking Ketua Linmas Tlogowadi. Bapak Slamet Riyadi RT 1 RW 20 Plaosan. Yo. Oh, Pak Minggir. Nggih. Pak Minggir niku senes Pak Slamet ning Pak Minggir. Lho. Asmane senes Pak Slamet ning Pak Minggir. Kok iso Pak Minggir? Nek pengen uripe slamet mlakune minggir, ngoten. Wo kok ora. Nggih, Pak Linmas sing topine kegeden wau. Parkir tong mriko wau. Semangat tok, semangat tok, Pak Slamet tok. Iya, iki dipinangkani langsung bae sing. Mak monggo, monggo, monggo Mas Dalang, monggo. Gendeng-gendeng persatuan iki disemangati. Nggih, mujudaken persatuan dan kesatuan Republik Indonesia. Nggih, lancaran 45 sik ya Kang Gareng. Monggo, jenderaken. Ayo. Kontong Paris Tata Tera Tahayu Holo Pes Kontong Paris Tumandang pada maju Tumandang Tata Hayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi lahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Masa Thank you.
semangat 45. Wong zaman sakniki 2023 niku tembung kawine mung karek nglunggahi kloso gumelar. Benar. Apa-apa wis cemawis lak ya ngoten to Mas Dalang. Nuwun sewu. Sing rekoso, sing berjuang, sing toh nyowo, toh bondo, poro pejuang terdahulu merangkuh meraih kemerdekaan Republik Indonesia. Untuk itu marilah kita isi kemerdekaan bangsa negara ini dengan hal-hal yang baik, hal-hal yang positif sesuai dengan pekerjaannya masing-masing. Benar. Hey. Malah saiki ki anu e. Dabo. Negarane dhewe ki kaya-kaya dijajah karo bangsane dhewe, dijajah karo wong-wongane dhewe. Nah, mila menika harus ingat pejuang Pak 45 sing meraih kemerdekaan. Wong kabeh iki mung dienggo merdekake warga masyarakat, rakyat ana ing NKRI. Nek wis merdeka aja nganti dijajah maling. Bener, bener. Ngaten nggih, Mas. Nggih, leres. Tenan, Mas. Kula nek ngelingi wong Mbah kula niku nggih peteran kok, Mas. Weh. Mbah kula jenenge Karya Lecek. Nggih, Mbahe Damar, Mbahe yo Damar niku. Karya Lecek niku pejuang. Pejuang 45 peteran niku. Riyen melu ngusir londo ketembak nggen sukune niku. Mbahe yo Damar niku nek tindak ngoten sukune diseret wong. Niku wah gething nek kalih londo gething iki dikit saestu. Sayah keten iki sesu geng anggere yat entuk londo gua. Iyat neh entuk londo diguak ngeten. Engko ndak mine kokean kok. Sing digoleki joker kok. Se nyuwun tisu po renek to iki. Ndak pripun? Mbeler kaya ngene barengi cuaca kurang baik. Oh. Rekoso Mas nandur jagung. Sir kula udan kebon tak tanduri jagung malah telung dina panas ngentang-ngentang tak tili jagunge dadi popcorn punan. Brontong kabeh jenenge iki Mas. Iya, wis gorok kana ya wis renek udan malah. Nggih, mula sing baku tetap kita namanya jaga yang namanya kesehatan. Nggih. Warga masyarakat wonten ing plaosan waton sehat arep ngopo wae kelakon. Nggih. Tur jangan lupa makan. Jangan kamu lupa. Kamu boleh mengabaikan chatku tapi jangan mengabaikan kesehatanmu. Wah. Iki kerumpamane, umpamane kok. Lah nek aku ngechat sapa-sapa ora piye-piye. Niki antar mamundutan meling Kang Gareng. Oh, lagu. Iya. Nggih, nggih manut kula. Saking Pak Sutarjo, Lurah Tlogadi nyuwun. Oh, Pak Lurah to niki? Nggih. Pak Lurah e mriki. Nggih. Nggih, nggih. Menika Pak Lurahipun menika Pak Sutarjo. Pak Sutarjo. Nggih, Sutarjo. Su iki seneng, Tarjo kuwi weweh tegese seneng sedekah. Amin. Luar biasa. Iki mon nyamer ge lho, akeh banget ki lho. Lho, nggih. Oh. Nggih. Jiro lupat 500. Lah nggih sing 100 nggo ngijoli sing dienggo damar mau. Ya nya. Alah mboten-mboten. Kes langsung ae. Ah, mboten nggo ngijoli. Saru ngoten niku. Ya engko nggon peteng-petengan kok. Iya. Saru ngoten niku. Nyuwun gugur gunung kalane elo-elo gandrung. Nah, yeah. Gugur gunung menika bentuk gotong royong. Nggih. Bersatu padu gotong royong mbangun plaosan lebih maju lagi. Cerdas yeah. Hebat lurah kita. Cerdas hebat warga masyarakat wonten ing plaosan. Tepuk tangan plaosan. Biasa. Yeah. Sing penting persatuan kesatuan napa malih badhe menjelang napa iki pilihan Pilkada utawa tahun 2024 Pilpres nggih ta? Pemilu. Nah, sing penting paling utawa dawuh panitia warga masyarakat tetep ayem, tetep tentrem. Allahumma amin. Beda pendapat plaosan ora pegat, beda penemu plaosan ora padu, okay. Beda pilihan plaosan ora bakal rusak sing bebrayan. Tepuk tangan yang meriah warga masyarakat plaosan. Ya, pun ya. Tentrem ayem, tentrem ayem sok wayangan meneh. Ankeni ya. Kok wayangan. Kula kangen karo masakane niki wae enak kok jan. Kurupuke cilik, cilik ngene. Cilike mentes enak. Lah kene rasane enak tenan. Jan menengke. Iwak niku jeneng iwak kok masakane iso enak mriki kokine lho. Masak iwak niku iso empuk teko jero-jero niku. Lima ngiris kula pangan. Lah kok sing kari dhewe nggogong iki jebul Laos to Mas kula. Gede dhewe malah Laos. Gede dhewe. Nah, kerep aku dhewe yang ngono. Nggih, ten napa-napa wong ususe panunen. Nek nggo tambah usus. Nggih, niki nggih. Pak Lurah ngersake
kan apa elo-elo gandrung kanan gugur gunung. Gugur gunung. Niki nggih luwe dhisik tak salam-salam kagem warga Pelawasan Tlogo Adi Sleman mriki. Monggo monggo Mas. Ugi warga ngunut juruk legi pamirsa YouTube sedaya penggemar Dalang Ki Yusuf ugi kagem Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul matur sembah nuwun sedaya mawon. Sekolanku kanggere. Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung. Niku katake training nggih enten tulisane Madrasah Aliyah ngeten. Ada, ada. Aku ora kaya ngono ya. Aku nak anu ya ora tak tinggal kok. Jaminan. Iya. Kadok training nganggo jaminan. Nggo bukti kuwi ora. Iya. Ah, saking Pak Untara Coyudan satu ngipak Karang Mojo, mugi pinaringan lancar barokah. Nyuwun lagu nderek mawon matur nuwun. Iya. Wis. Nah iki mau Mas Gareng. Dawuh. Aku entuk titipan saka tanggaku njeruk legi kana. Oh nggih. Nah iki ngresake Tatu Tresno. Oh iya. Tatu Tresno. Tatu Tresno karya Ki Agung Pengging. Iya. Nah ben dipinangani karo Adik Wananggono. Nggih, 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 nggih. Sinambi tetembangan ngoten nggih Mas nggih. Nggih, nggih. Tatu Tresno ingkang kepareng nyarirani Mbak Niken. Mbak iya. Niken. Ya. Ayo Mbak Niken ngadeg sepati kanca-kanca. Oh. Ya. Oh, niki Mbak Niken. Hei, arek ngopo he? He, suka Bapak. Ning beda nek kowe. Lho, nek lanang ki kaya damar apa-apa gandeng kowe wedok karo sungkem, ya sungkem ayo ngene. Kok rumangsaku gur sak sungkeman 100 niki mung sepenak sungkep kabeh iki kok. Lain jenengan apa wegah nek di anak aku? Oh, lah kok nek kowe duwe anak kowe tenan oh. Wah. Pangan dhewe ngene. Kaya gerak. Maksude umpama masak ki tak pangan dhewe. Pasti masakane enak ngoten lho Mas. Masakane enak. Bahaya iki bahaya. Duk. Duk. Beda karo atimu omonganmu Mas. Loh. Kowe iso rogo sukma to? Kowe iso ngerti nek aku ki ora sesuai karo ati nek ngomong. Wisane ming rogo-rogo. Oh nek mung rogo, oh nek mung rogo sukma wae apa? Aku liyane sukmae tak rogoh kok. Apa? Dompet. Dompet. Niken, niki wedok. Ken. Ken, Ken kuwi pinter. Dadi wong wedok sing pinter. Pinter ngopo? Masak. Masak. Golek duit. Iya. Niku kuwi pinter. Ora nek ngapusi ora. Jali iki diwaca sik apa? Garise apa? Rajahe tangan iki. Heeh, oh, Mas. Diramal sih, kira-kira piye? Apik nduk uripmu kowe ringin kurung kok nduk. Ringin kurung iki piye tegese? Ringin kurung iki uripe ning sak deng apapan mesti mujur penak makmur. Iki ringin kurung. Umur hampir 40 kurang adoh, sik 30 munggah. Iya. Nggih. Jodohku, jodohku. Jodohmu wonge pupuran putih. Terus? Ini tenan to Gur GR iki. Alah sumpah demi Allah demi Rasulullah tenan iki lho. Pupuran putih terus. Loh iki lho. Masa lho. Urip ora kuwi Mas? Sik. Wah, kamu sudah tidak perawan. Iki. Didelok sapa? Ada hasil visum, ada 4 robekan bekas benda tumpul. Oh. Kowe tahu tiba to, Nduk? Tahu tiba to? Tahu tiba numpak pit. Oh, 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 Mas. Ya gor lecet pemakaian. Iya. Benda tumpul kok mencelakai ya, Mas. Tatu. Nggih. Pripun? Oh, ya sing ngendang. Mas Yusuf. Tatu Tresno. Kali iso ora lagune? Tatu Tresno penek no bling. Ilir-ilir. Sing niku napa sing pundi? Wudu. Sing volume loro. Tatu Tresno si putri sinden panggung. Ya utuh lho. Sing endi ya Mas?
tresno dudu mong lamunan. Ah, perlu mau telu kuwi. Nek vokale iso coba kanca-kanca mburi ora. Oh, saged no. Saged. Saiso. Ma cinem roma lunempi. Langsung mawon iki. Buka celuk. Iya. Jin, jin mangga. Tatu Tresno. Ya, tatu Tresno. Nadenge kangen sliramu.
sukses sukses. Nyala rada lali ora apa-apa karena iki garapan wis. Lho sing sae nggih ngeten iki nek Adanto lagi kenal terus iki vokale utawa suarane penyanyi apa pesinden mlebu iso diiringi bareng nganti rampung. Iki sing angel ngeten iki Mas. Iso kelakon iki garap ngeten iki. Nggih. Iki wau gugur gunung sepados dipun dhisikke. Iya. Pak Lurah niki. Saking Pak Lurah kalih saking Pak Limas. Iya. Bekti kula sungkem kula Pak Lurah sehat selalu, awet momong masyarakat. Lancar amin, rezeki. Amin lancar rezeki. Njing napa wayangan Pak kantor kelurahan, Pak? Rencana wonten sih, nggih. Yeah. Amin. Kur wonten rak ning mbuh kapan-kapan. Nggih, mboten napa-napa wis duwe cita-cita, duwe niatan kula kabul ijabah. Tekan, mesti tekan. Amin amin. Ya, monggo. Gugur gunung sih, Mas. Nggih. Monggo masuki. Sampun yo. Pak Lurah. Ayo ngaturke tetembangan yo Kang Gareng yo. Menapa Mas? Kok. Ayo ngelingi apa waya-waya dhisik kae. Iya. Karo apa Mbak Yanti ayo ngadeg. Iya. Sampean urung tau ketemu ta? Kali sinten? Mbak Anggi ki. Nggi. Mbak Anggi ki lho. Nggi tak kira Nggi Lurah komplit tak kira Nggi ki anggo Nggi. Mbak Anggi. Nggi ya. Engkang pundi? Ki pasok kene iki. Oh. Coba ayo kenalan ayo ngaten Mbak yo. Nggih mriki mriki. Asmane pun sinten Mbak Anggi? Kula. Loh, kok pun disebutke lho. Anu, nama lengkap, nama lengkap. Kula Anggi. Anggi sapa? Anggi Widyawati. Anggi? Anggi Widyawati. Widyawati. Artine apa kuwi, Lur? Anggi Widyawati. Anggi kuwi wedok, Widyawati kuwi pinter.
Lah kok aku kabeh diartekke pinter. Ah yo ben diartekke bapake dhewe kok. Aku iki jenengke anak iki sederhana Mas, Mas Yusuf. Nek damar kae artine apa? Damar kuwi saka tembung da kuwi dada. Mar, mar iki mari teratapan. Dadi bocah kuwi tak dada mari teratapan tegese tak tinggal cilikane ngoten. Oh, dadang ngoten. Dadang. Dhisik ora niat gawe kuwi sir kuwi mung tak nggo tambah pegel malah dadi kaya Mas. Kaya mulo ki. Lah nggih, Anggi? Nggih. Anggi sapa mau? Anggi Widiyawati. Lho, Anggi Widiyawati. Mm-hmm. Aku nek jenengke anake jeneng wong lawas lho Mas aku. Jenengke anake ya wis tak gawe jeneng lawas ngono. Kalau kalau kan. Dunyo, dunyo. Ganti kostum. Kayak wong kreatif ya kae. Kreatif nggih, kreatif. Wah, jane elok-elok. Nganggo ngempong. Dagelane tambah ya Mas ya. Heeh. Ge wah jenenge wong penggemar iki ngene iki. Lah nggih, pecinta budaya. Pi dalem pundi wong ayu? Kula saking Gunung Kidul, Semanung. Semanung Gunung Kidul. Hmm. Taksih sekolah apa wis nyambut gawe? Sampun lulus pembuatan sekolah. Wis ora sekolah. Kayak bayangan kok niki. Ijen apa wis duwe garwa? Tesih lega. Oh, isih lega narkam tuh. Coba ditrawang rajae rajae. Rajae tangane tangane. Kabeh kok kon rawang. Ayo iya. Tangan kiwa, tangan kiwa. Tangan tengen kerep gue berbuat tidak baik. Astagfirullah. Tangan tengen di maem. Wah, iki lu HP, Nduk. Wah. Pripun? Iki jejere lintang rembulan tanganmu iki. Tegese? Wah, kowe wah, bojomu elok iki. Dalang nduk calone bojomu iki. Dalang iki. Dalang tenan iki. Dalang napa? Oh, sembuh kok ketemune apa dalang penting dalang nduk iki. Tenan, tenan. Perkara kok ketemune dalangan pit ya ora arti aku. Dalang ngono. Dalang pit. Iya. Nah, Mbak Anggi jeneng nembang napa? Nyanyi apa nembang apa? Bocah e pinter lho Mas niki. Ngastomike ya iso ngene, kudune tangan kiwa ngene ya dadi tangan tengen. Karo sisan pamer gelang ya Nduk ya. Mboten kok. Nah, dibalik terus ngene. Nembang apa? Napa nggih? Sing penak-penak ayo. Ki mau Pak Amin anu esemu njaluk esemu apal burung? Dereng. Burung apal. Terus si esmu urung apal sing nembang niku ngeten mawon Mas Yusuf. Sing kanggone de Anggi kuwi nyaman. Apal tur penghayatane pas syukur padha karo lelakone. Nah. Kok ngoten iki? Kuwi kok mesti nembange apik banget niku. Ngoten. Oh iya. Sambung wanci dalu, sambung wanci dalu. Oh nggih. Sambung wanci dalu apa piye? Nggih, kenapa-napa? Sambung. Oh, sambung liyane. Iya. Langsung kemawon nggih. Heeh, ayo lancaran to, Nda. Ba. Ayo. Tak tunggal. Sukron Suwanto, enggak. Sing gede pangan purama, kan Mas Papujan. Bye.
ke Pardi. Ya. Iya, Pardi sapa? Pakdheku. Oh iya. Karo pakdhene mung murda Pardi. Ya ben. Ana karo aku ya sak geleme dhewe. Iya, ya. Mendapo ya. Bet saya Mbak Anggi. Matur nuwun. Muga-muga dadi pesinden sing sae. Amin amin. Aja kesusu ndek bojo sik. Kejar cita-cita sik. Cita-citane apa ta, Nduk? Cita-citane sukses. Sukses. Cita-cita terbesar iki sukses. Membahagiakan kedua orang tua. Kuwi wajib. Nah, sing baku menika. Nah, sukses, sukses. Matur nuwun. Iya, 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 iya. Bisa ngoni, Pak. Iki adine damar lho iki. Kowe aku ora ngonangi berarti beda pak. Beda pak. Beda apa? Seno, mboke damar ke leman kok ta kowe. Iya, ayo iki Mbak Yanti apa Mbak Via mang milih. Pun penting wedok nek bolongane Mas, kula Mas. Maksudnya sopo wae sing penting ana bolongan iki iso nembang. Oh, nah, ngoten. Bolongan barang iki tegese. Lho wong urip iki lak kanggonan bolongan baban nawa songo to Mas. Heeh, apa wae? Mata loro, irung loro, kuping loro, lambe loro, siji. Siji-siji. Lah siji ngesat siji dhuwur. Heeh. Pitu to wi? Heeh. Pitu. Lah sing loro iki adoh Mas. Siji neng kono. Siji neng kono. Iki bolongan apa? Engko tak WA, Mas. Ya, ayo Mbak Yanti ya. Mbak Yanti. Iya. Carane, carane, caranan, caranan, carane, carane. Sugeng dalu Mbak Yanti. Nggih. Jumpa lagi. Saling jumpa lagi. Oh iya, tahu ketemu ya Mas ya. Iki iya. Mbak Yune Daman. Kula Mbak Yune Daman sik nomor kali. Kula nggih nganu lho. Tesih nyimpen katoke jenengan sik tulisan nika. Katok mung siji kok iso teko ngendi. Nggih, lha kula iki di nganu ibu, iki katoke bapakmu. Ora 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 ora. Kulo ki Mbak Yune Damar. Kawan, kawan. Semlang dicaluki. Kelakon mulih kesot ki engko aku. Gowo, gowo. Yanti. Dalem. Sehat? Alhamdulillah. Lama ndak jumpa. Nggih. Pipise lancar. Ya lancar no nek Yanti pipise lancar wong selalu minum jamu tetes. Selalu minum jamu tetes herbal Bio Moringa. Iklan. Pak Perso nek kula pipise lancar. Oh, genah no. Wong iki lha saka anu ambune kringetes ketok iki pipise lancar karo ora ngono. Kowe ditlateni Bio Moringa ya. Kula mboten diramal. Ora ngramal. Kok kan ngramal malah dikira aku dukun tenan iki kok. Ora. Eh, iki arep nembang ki apa, Mbak Yanti? Mawar biru, Mang. Mawar biru. Tumetes sing. Heeh. Pas poko ngono kae. Ora ngira rasane atiku salahe kowe meneng wae, ngono. Ya, salah. Enek-enek selo-selane ngono. Iya, nganggo di. Wah, jan iya. Jenenge wong ki nek cinta karo garwane. Heeh. Arep nembang wae video call karo garwane. Sing bojone guweng kae, Mas. Guweng ki nek sor lampe lha kuwi guweng bokonge Mas. Iya.
Lho, video call. Video call ya dokone kono to ndo lah video call ngene mbok langkai lah ya ngerti arena dan juara nang ngene iki kok ya. Ngawur ta. Ya tumet ya di apa garap langgam keroncong terus engko neng Bonek untuk ya. Yanti pun digarap napa mawon mumpuni. Oh ya. Oh niki garap yasinan men mangkat kok niku. Lah njenengan ajeng garap kula pripun? Ora. Enek damar aja. Lah niki ajik kula kok. Ora. Ngapusi. Sepira Mas? Ya. Semene. Tumete sing waspoku. Sake kali lagu niki kok Mas. Lah pripun? Apa lakone sampean? Lagu kok apa-apa kok salah. Lah pripun to? Salahe, kowe ora rene. Salahe, kowe mendem wae. Iki senggaan. Salahe. Senggaan. Salahe terus lagu kok salah. Iya. Lekasan mong welengku. Salah, gletak tenan toh.
Salahe meneng bae. Rapo. Iya, wis kaeke jenenge totalitas. Totalitas nyengkuyung gayenge Mas Dalang. Iya. Nyengkuyung warga masyarakat wonten ing Plausan. Apa? Ya. 12. Wekasan Gege kena-kena weh lagu salah. Ra apa-apa. Salah. Ha iki Mbak Yanti wis maju ya. Sampun wau Mbak Anggi terus Mbun, Mbak Niken. Mbak Niken, Mbak Anggi lajeng Mbak Yanti. Mbak Yanti, ta iki Mbak Via. Ya. Via. Via. Oh, Mbak Via, Mbak Via Patok. Mbak Via, Mbak Via Patok. Seperti anu. Oke. Mbak Via. Suka ngejeng. Dalu, eh. Eh, dalu. Wela. Lah iki wis ganti dino. Samati dinggo. Astagfirullah, ora ya. Wah, jammu wis kaya jam yoga no, Nduk. Lah ngapa? Jam iki lak tulisane Saiko. Citizen ngono kae. Nek kuwi apa? Jam kok tulisane Pegadaian iki. Hadiah apa ya? Hadiah. Hadiah Pegadaian. Hadiah Pegadaian. Mbak, siapa mau? Via. Via. Nggih. Pi dalem? Patok. Patok Gunung Kidul. Nggih. Patok Gunung Kidul. Via Patok. Dadi Mbak Via Patok ya iki. Lah sih niki. Mbak Piane mlenuk tenan, Mbak. Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via lho sing kula matur awal, Mbak Via lho Mas. Alah tenan Mas. Sumpah Mbak Via lho Mas. Mbak Via. Itu ya ora apa-apa. Wah, jo iki kudu panganan iki wong kok ya. Ya Dik ya. Mulang ki. Kudu panganan. Kadang-kadang ya. Hah? Ora malah tawa cah ki. Mbak Via, wah ndak kacange. Mbak Via niku lak ana kacange to. Nggih, kacang ijo. Nggih. Ndak kacange. Eh, jan ora mblegidik. Iya. Blegidik ki opo? Sampeyan ki opo to iso mblegidik ki opo? Ki basa opo mblegidik ki opo? Basa ngliper niku. Karo meneh wong wis tak umukke, tak umukke. Wis tak aturke nek dalang urung tau kenal wedokan kok iso ngerti kacang mblegidik barang. Gledik niku. Iya. Gendok Via? Anjir. Arep ngaturke tembang opo Cahayu? Lah napa? Malah gendhi takon iki ana nganu apa malah aku gregeten dhewe lho iki. Lah jenengan pengen apa? Lah aku ora pengen apa-apa, aku pengen Mbak Piane kok. Lah niki sing kula tawani iki lagune. Lho lah ya nek lagu kono apa-apa gelem aku kok. Oh. Manut sing nembangke. Nek Mbak Piane? Ya gelem. Mboten tiwas aku matur lagu iki ngono repot iki malah. Kayak popok beruk. Man paman ngono kae sing guyang ranjaran nanti ran ngono uyuh iya apa Tirtonadi apa kowe senengamu to kowe ah iya manut kula namung manut kok nggih ninggal katresnan oh ninggal katresnan tapi pripun ibu-ibu bapak-bapak remen mboten ah nggih ninggal katresnan nggih wonten semene akeh penontone penontone remen kalih lagu niku jenengan pripun remen aku tenan ya remen lho. Penonton seneng aku ya seneng Dik remen karo lagune apa Mbak Piane Mbak Pia lagune Mas lagune oh dipancing ngono wae kok lagune Mas Yusuf gampang kepancing kok iki nggih ayo Mas Kimbol
Ayo mul tipunge mul disuruh. Tahu nono Windono nono tak enteni ing pucuke Kresna mbalung nangka bebasane mung katon katon sajroning ati nalika sliramu ninggal aku apa sliramu rasong aku butuh sabar karo sapa angsal laras tak suwun. Pripun? Mantap. Pak Wiyanto. Iya, Pak Wiya kok ya. Salaman riyin. Iya. Nggih, matur nuwun. Nggih. Wah, jan suwe-suwe kok. Iki kula adine Damar. Kowe nek adine Damar iki aku wis ora yakin. Lah, kabeh kok iso ngaku adine Damar. Lar turun sapa wis ora nek sing padha. Sing asli niki lak yo. Kok wae, kowe pacare Damar to? Ayo. Mboten. Oh. Ya. Ngono. Wis ngidam arep dadi manten to kowe? Nggih. Latihan sik dadi manten. Mas kodhong ngorek, Mas, kodhong ngorek, Mas. Para tamu kakung putri. Tata cara panggih manten bareng badhe kawiwitan. Ayo. Binanganten kakung nganten putri. Traheng noto rembese madu saking keraton ngayuk Jakarta hadining ra nganten kakung
rembese peceren. rembese madu. Pun bagus damar tralalalala. Nyuwun donga pangestu dateng bapak ibu para tamu mugi lampahing tata cara panggih mangga rahayu winujeng. Lon-lonan genya lumaksana temanten sarimbit repepe. Nganten ora. Saya caket apa gut catur netra nganten putri mbalang sandal dateng nganten aku. Gantal weh. Gantal. Ya enar golek gantal ning endi lho Mas? Sandal ngono wae. Nah. Purna nganten endi to ngantenmu? Oh, metene. Nganten putri tangkep asto. Salamat. Sang juru panggih mboten wonten liya nggih menika ingkang ngukir jiwa ragane nganten lanang piyambak. Menyan iki menyan. Kowe pengen langgeng sing omah-omah apa ora doan? Ayo salaman dongake bapak kok ya. Salam. Kuwi adat. Aduh. Menyane kolu, Mas. Purna ngenyo tangkep asto era globalisasi zaman modernisasi manten lanang wajib sungkem karo sing wedok. Kok kebalik. Zaman dhisik karo saiki beda. Sungkem. Purna nganten kakung nindakaken sungkem, nganten wedok nindakaken adat widi-widone ingkang masih lumampah lungkem wonten ing plausan nggih menika midak antigo ndoke pidakan ndok. Midak antigo ki midak. Midak ndok pangger grenjel-grenjel ya ki. Kowe kar dipidak mari loro. Nek panungar dipidak kok ya. Ayo. Kowe ngadek kok malah ndokmu sing ketok lho ngene iki kowe iki. Terus pecah ponangan tiga nganten kakung dipun kanthi dening nganten putri lumaksana repepeh kepareng tumuju wonten sasana laya. Sasana penganten kok sasana laya. Umume iki ngubengi kuburan sik terus. Urung rampung. Purna saking sasana laya tumuju sasana rinengga dindi iki aja dolanan kaya ngene pus iki supaka nindakaken sungkem dateng Kang Rama. Nganten kakung yo sungkem sih. Pangapunten bapakipun duda mboten duwe mbok. Nganten kakung sungkem tak dongake lepas so paranmu. Lepas sing golek duit iki lho. Sing golek jembaro rezekimu. Sing sabar ya Lio. Oke, nak loro kowe ya. Penting kikuk. Nah ya. Wis, yo kala jengaken mantan putri. Beda nek iki beda iki. Kecendekan, Nduk. Kecendekan. Ndase bapak neng dhuwur. Ndase iki lho, Mas. Ndase bapak neng dhuwur. Ayo, sungkem wong lanten wedok kok malang kerik ya ngono iki. Mas. Ngene iki tenan ora bayaran rapat-rapatan ngene iki tenan. Ayo. Suwe men iki. Asli. Gak sungkem. Asli. Ya wis. Wis ya. Ya. Mbok maneh to tek. Aja. Aja. Aja ngalih ngene wae. Aja ngalih. Ya. Oke.
Oh, donya, donya. Ngene padha karo rabi aku. Mas. Eh, le sungkem ki wis nggo syarat lho. Engko sik to Mas, aku urung kok sampean wis ngene. Wong ora gek penak-penake kaya. Bali nunggu meneh, bali nunggu meneh. Yo yo yo. Sik ya Mas. Ngopo? Bocahe ben tentrem sik. Lah ngopo lo gur sungkem lho? Wong takon penganu malah nglilir kok ya. Meneng to le bapak ki kerja lho golek dhewe. Ha iya. Sik Mas. Iya. Ayo gek nembang neh. Wis santeng bocah. Ha iya. Sing dineh iki. Ha. Ibuke, ibuke. Ngopo kok melengos ki? Temu mantan. Bar temu mantan, terus temu mantan. Bar temu mantan saiki temu mantan. Iya. Yeah. Dhisik mening bareng ketemu saiki. Ya Allah, ya Allah. Paribasan dudut katut surung ngluntung. Kok lelek. Ting aku. Ngono berkhianat karo aku. Loh. Lho sing ninggal kayak gini ndak sing lenang kok ora. Oh iya lali ayo butarne jumeneng butarne kali bapakne bapak minyak telon hecap tiga anak wangine wangi bayi minyak telon hecap tiga anak wangine wangi bayi caca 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 wangine wangi dong. Kula ra nyuwun apa-apa. Engko mboko sing mburi sik ya no. Aku mbok padake kethek wong yo. Kabare piye, Mamah? Mamae anak-anak, Mas. Heeh. Mamae Damar. Becik apik. Rapati yo. Pipisnya lancar. Aku sing ditakoke kuwi. Dandan wong telu. Heeh. Niken, Anggi kali Niki. Heeh. Nguyuhe kok ning kamar mandi beda suarane. Lho kepiye? Anggi cah perawan. Piye? Nguyuhe kaya wong salib bis kae, Mas. Wo. Niken. Dar kuwi terus metu Niken. Heeh. Niken nguyuh kok suarane iki. Rampung Niken iki blekok monstrot iki anu mantanku iki nguyuh ora nyuwara nyuwara pisan tok Mas. Piye? Piok. Ngono tok. Bar ngono kita tulung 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 papi gareng tulung aku ora iso mlaku. Lah sing arep mlaku piye wong katok jek nang ngisor urung diunjukke. Penjenengan perso mboten penyebab le iso makyah ngoten wae. Sebab apa? Penyebab niku jenengan. Aku mau makyah pisan dadi damar kae kok. Mangkan ini kita kelakuan jenengan sing ora pas. Lho kok iso lho nguyuh piye kok iso teko kelaku aku iki kok hubungane apa? Sing jalari oleh damar niku. Oh. Piye? Damar mau oleh olehan. Heh, salah. Saiki aku yo nyuwun. Pase sikut. Jal opo? Mas, pase kula sing gawa nggih. Pase Mas. Sing gawa mamahno. Bendaharane niku kula. Bendaharane. Wis tak kakeke damar iki. Lah iya, damar ya damar ku urusane karo anak. Heeh. Lah aku karo kowe lak wis stop menapkahi to. Lah yo. Lah justru itu saya sedang menuntut. Lah kok menuntut ki? Iya lah. Lah wis tak titipi anak damar kok. Ora trimo damar dolen. Iki apa ya Mas? Lah kok bareng dol ya. Wis. Kayak barang apa ya didol ya. Senane. Anda tertawa. Ora. Eh jan ngerti pola wongnya ning blegidik. Kula mangke mboten nyuwun napa-napa kula niki mawon nggih. Apa jare? Kan ra tau ngernai laire damar kan ora ngemuli.
Kowe mung jaluk jariki. Iya. Ora sak sing dijariki. Ora. Moh wis moh. Mbak kira aku gelem ngono ya. Lah iya. Aku ya moh. Lah iya. Mainmu kasar. Sikilmu tekan dhuwur-dhuwur. Nek nyanyi lho Mas, nek nembang lho Mas, nek nembang ya. Nyake telek wis digawe men teklek kecemplung kalen timbang golek alu wong balen ayo tatune niku pun jero kula kan wis suwe to dik makane iki wis jero wis ora iso pulih apa ora dijahit dadi wis ora iso pulih nek nggo nguyuh piyok ngono. Ngeser jari e? Iya. Oke, disaut. Matur nuwun. Oke. Iki nambahi mboten jenengan tegel nian ora nambahi. Yo gandeng aku pernah menggoreskan luka di hati. Oke, nggo ijep-ijep tanggung jawab. Tetap tak tambahi, Cik. Yo. Karene. Bar iki kowe minggat adoh aja nang kene. Dia omongi dompete kon gowo ngene. Mas, tindak mriko tase tinggal. Iya, 3 kali sehari. Astagfirullah. Kula ki ora lara. Ngilangi piyok kuwi lho. Lah nek dilangi ya malah ra sehat. Ayo. Wetine ya. Napkah. Pirang wulan iki? Go tuku cawet. Kok sasae lho ora. Titip Mas. Wah, iki yo ora iso dipercaya kok. Aku wae enak. Ah, saya. Eh, ora. Parah. Oh, parah. Ah, ora kene. Aman. Yo, panggil saya Ayah 100.000. Yo. Ayah. Golek iki siji neh yo nek neruske lakon apa? Gayunge kaya ngene. Ya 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 sih wis kek nembang nah ya. Wis rasah mikirke lakon. Karo Buti ayo. Lakon ora rampung iki yoga-yoga mulih sesuk sampean rene nyeritake dhewe lakone. Ya ora ngono. Ayo sinten Mas? Buti ya. Ya. Buti ya Mas. Heeh, Buti. Minyak telon kecati ke anak wawine wawi bayi minyak telon kecati ke anak wawine wawi bayi neno no neng no neng nene apa? Boha keras iki. Rara apa-apa. Piye? Piye? Kelingan ora ora sak iki. Kelingan mbak aku ora. Wah, mbok wis sing wis ta. Panjenengan sak durunge karo Mbak Yu ku wis karo aku lho. Yo, eh, oh sing di belakangi dhewe iki lho. Piye? Nek aku anake lho. Dadi lho raine ndi ta iki? Tanggung jawabmu ning ngendi? Nggo nopo? Tuwa semplok lho, tuwa semplok. Sing gunang meneres kae lho kae. Ayo anakmu kae lek. Kowe iki arep golek dhuwit ki ora kene nggone. Ora ya, Mas. Po. Tenan. Wis ora. Kuwi jarekmu mbiyen tangga karo Mbak Yuku. Tuwa damar. Jarek sing ndi? Iki.
Wong dhisik nganggo kathok olahraga iki. Ha. Hi, baloku kancaku. Iso urusan jarik iso. Iki dikersak karo Mbak Yuku. Masuk ora mbok toparingke banget ten. Terus namoro Mbak Yuku ki kepiye? Dianjing? Kepiye? Dianjing kok dianjing. Garwane wong kathah. Mah aku nek garwane wong kathah, teneng go kembulan aku neng kene. Wis cukup kae wae. Heeh. Kowe ora sah. Ora. Ya, rasa bapak-bapak ora sah. Aku yo seneng nek ora sida karo sampeyan. Yo beda keyakinan aku ki karo kowe. Aku yakin seneng kowe ora yakin nek seneng karo aku ngono. Ngono sing seneng aku sing seneng ngono lho. Sing bojone lho, kae bojone sing gampang lho. Pangapunten ngambil sedekah. Oh, namung kulit ki mawon nggih. Ngapunten nggih Mas. Rokoke rokoke napa sampean? Rokoke. Ora ngomong mau-mau to Mas Yusuf. Aku yo biye ngene iki carane. Pangapunten anu sampurna kersa Mas. Allah. Ngerti aku. Tenane. Sampurna milisi 50 kersa. Tuku. Jabang bayi. Apik kaya ning warung. Jebul kok tak kira lek dinyenge malah kon tuku. Gusti ya. Jebul ya pelit. Lho, kuwi ki rokoke wong lanang kowe iki masalah rokok ora sah ngurus rokok. Rokokku kuwi rokoke lanangan nek wong wedok beda. Eh, lah sampean ngapusi bojoku iki. Lah ya ora urusan. Kira nak mbok paringke. Urusan wong lanang. Bak rokok kok kowe melu-melu ki ngopo? Rokokmu beda. Eh, rokokmu ki mbakone ning jaba. Susur lho Mas, susur kinang Mas. Coba kan, jegol apa susur neng arane? Susur, aku bakal susuran ngono. Mas, apa? Jegol susur kalau. Bila zaman biyen. Bisa iki yo enak kok yo. Untuk tak bangun neng coba. Orang belakiri. Nembang sur, sur. Sampean ki yo jeneng. Asmane sapa Dik Lali aku? Tia. Oh iya Dik Tia. Tiano, mari main Tiano. Piano. Ya, lagune apa Dik Tia? Dadi ati wae, Mas. Piano wae anggi orang-orang wae. Heeh. Anggi orang-orang wae. Ora apa aku ki lagune cah nom-nom. Bawa kepean kuwi wis suwe banget lho kuwi. Mosok si mboke kon nyanyi anggi-anggi orang-orang. Ora apa-apa. Iki ya. Iki orang-orange ngono. Aku terima orang apa duit ketimbang aku engko wirang. Ya orang-orang. Nonon. Kedah niku. Ibeke nguri ya. Nggih. Enggak orang-orang. Nggih. Ndak ta Mas masuk women. Aku yo iso. Nah, ayo opo. Opo? Kepiye yo wis ra sida, sejele nampa kok. Diane Mas wae. Ya, iki ndak lakone ndak lali Kang Gareng, tak neruske lakon. Oh ngaten. Seneng ya rasane. Mat nguklos remen nek ndareke Mas Yusuf remen. Kanca-kanca pom wong jenenge Bela Tresna karo anak ta ya. Nggih. Anak damar nih Kang. Eh tak jak terus wae ya Kang Gareng ya. Nggih, wis pokoke adus men sampean jak kula pokoke. Iya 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 iya. Mas Yusuf nggih, sedaya lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Ngodinunga Mas Yusuf sak rombongan pinaringan lancar. Amin. Berkah barokah selamat. Kenduri sik. Kenduri. Mau pun kenduri kok. Oh, saiki ora apa-apa. Pun mengke mawon. Lah iki arep mulih dumduman berkat. Ya kenduri sik. Mboten padha mulih mudine kok. Eh rahayu ingkang sami pinangi sukses untuk warga masyarakat Pelausan, sukses untuk Mas Yusuf Ansor dan sukses untuk pemirsa YouTube semuanya. Matur suwun, Sungai Kapuas, Sungai Mahakam, bila mana kurang puas mohon dimaafkan. Yuju minten ketiban cendela, cekap semanten hiburan saking kula ngesor gapura ana ulane. Wahe poro-poro cepak no amplope. Terima kasih. Meng pendremisan ana. Eleke Mas, eleke. Rahayu ya Mas. Rahayu lujur ya Mas. Amin amin. Ya. Matur sembah nuwun. Ya. Oh. Ah.
Matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten Radi Randat. Awit niki wau kula mangsul penerbangan saking anu Antartika mriku kula wau. Mau melakukan penelitian beruang kutub menika cara berkembang biakipun kados pundi. Dadi men ngerti ngoten. Matur sembah nuwun. Niki wau saking Antartika nggih kula mampir teng daerah Bojonegoro mriku. Jajan mie ayam. Tak ngundang Kang Gareng. Goro-goro ki slendro. Ku bar goro-goro pelok neh. Semengi pelok apa? Ora ketang suluke blero-blero ya to. Ha karang pelok ki ya angel tenan kok ya. Wis ra apa-apa. Sing penting apa salahnya kita mencoba. Nah, dadi men semengi iki suasanane sing rada piye ngono menan iki pelok iki. Ayo. Kadetes mak aku nyawang slendang awi. Petro iki ya. Mangga. Kang Direng ronda. Oh ya. Mangga lho kok kleru. Mangga aneh lah. Aku ora seragam dhewe ya ben. Iya. Men seragam kok ya. Nih, mangga Bu Anggi. Mbak Anggi tak bubu ya men. Bakal dadi ibu. Ya, ibu kanggo anak-anak. Mbokne anak-anak. Ha iya. Mbokne damar sing kae to. Ha iya. Nek bapakne mau lagi mungkur. Wo. Ya Allah. Ha iya. Wong semene ngaku dadi anake kabeh. Ngono kere nek ditok-toke mau. Ha iya. Monggo Mbak Anggi. Anyela. Anyelai janji janji tut tut mau apa kong ha utut mau apa tenor wah segolek sing murah kok reng rasane malah legi-legi piye ayo ngendang semengi udute tenor apa-apa ora apa-apa ayo Selendang biru. Iki pipane sopir bus kae mau. Ha iya. Selendang biru. Among enaki. Hati. Pak Ipong ngadeg ya engko ya Pak Ipong ya nembang ya. Nora tekan batin setiamu ya selendang biru enggak man tetap penuh janjimu selendang Kedetes mak aku nyawang selendang
banget. Iya. Sapa arepan? Aku bingung ya. Oh iya. Iki aku sing suara petok ki Mbak Yuku wae. Sapa? Via. Oh iya. Iya. Yang main via ya main lembang. Ah. Iya. Ayo Pak Via. Hanya selendang biru. Eh? Ayo, Bu. Ya, ya. Selendang malah, biru. Ah. Sinden, iki can sindenku sing siji iki can pintereng. Heeh, Pak. Heeh, ning yo rada plung-plung. Le konek iki suwe. Selendang biru. Amonge polos ngapa ora apa-apa saringan mie sing iso ngentut iya naratakan batin setiamu kimpul dhewe sing muni selendang biru ayo pol nganggo mic anu kuwi pol kumpul selek kalau kaya bakal tahu bulat ada apa ya tahu bulat selendang pero rasa digaya-gaya tak tutup selendang biru. Iki jan suarane ngono ya kok mike iki triple kok. Oh. Tak kira nek digawe-gawe kok. Ha iya. Top. Weh, men Mbak Via wae ora usah kowe. Rekane arep golek tambahan. Iya. Dalang entah ke, tetep no. Tetap puno janjimu, selendang biru. Ya, kaya isi lingguh neng kono. Ya, penggemar budaya wayang. Ya. Aku tak interaksi karo Mbak Yoga. Oh ya, moga Mbak Yoga jumeneng. Jan putri mantasan yang para wanita. Oh iya. Ki nek umpamane nek dhisik lho nek dhisik. Apa? Nek dhisik ki upamane ki Dewi Sri Kandi. Wah. Wow. Nek saiki? Nek saiki ya Sagopi. Sagopi apa kuwi maksude? Sagopi ki apa? Bojone Demang Sagopa. Ya mbesenet semono. Ya pala. Selamat pagi Mbak Yoga. Selamat pagi Mas Yusuf. Salah kowe meneng wae isa kalingan kowe. Iki anu mau pamundutan pedang kuning. Iya, pedang kuning ben saka ngendi mau? Saking Pak Tarno Tania Jaya matur nuwun. Sawer transfer 100.000 iki nggo transport neng Magelang. Pak Moko aja dibake ndak kurung tuku dot. Iya. Ra gua kuwi. Iki aja mbabar wirang to, Gong. Wis mak tratap ngono ya. Wis
didikan. Wis pucet e ya, rupane. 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 Bojone dirumat-rumake. Kancaku ya. Kanca to? Kanca malam ini. Bojo kandung. Kandung lah. Wis halal. Heeh. Ya, di bawah nih Mbak ben resep. Ya. Najur. Natian wujud temong peksi. Apa Mas? Peksi. Taruh pleci. Cen hooh asline. Curhat iki. Curhat iki. Ora ya Mas ya. Kelingan sing iya, biasane ketemune pleci kok jareng ya. Ha iya. Wis. Ora tak bagi. Aja. Nah iya. Akale. Akale talineng. Lek karsi senenge ra jaman-jaman. Turu kok. Apa? Hati. Lek karsi aja tok pindho-pindhone ya, Lek. Nyuwun tulung nggih Lek jenengan pepunden kula kula hormati, ampun mang pindu-pindu mele. Niki do gila kan, aku mungkin gak kimpul melu-melu. Bapak bundas. Iya. Masa minggunku lelan. Kalau kritikku saya berjumlah dewe. Ayo, kayak gitu. Ayo, kayak gitu. Masa mingguan kula. Goro-goro lek karsi. Oh, oh. Ayo, dilirik lek karsi lho. Lana. Golek. Golei si podang cenar ibu ibu bunga hingga nyandeng bisa nyandeng bisa dadi tombo ayo Mas Kimbol bluk tak Mas Kimbol nganggo tipung nganggo tipung nganggo tipung
Iki cek dawa lho kuwi asine iki. Subuke anyar e. Karo kimpul gandeng bingung weh. Apa iki? Wis ketrak semono wae. Matur nuwun Mbak Yoga. Cek. Iya. Nah. Dong. Cara iya. Heeh. Nah, aku gumun karo kimpul. Ngopo? Pengasihane sing dienggo apa? Lho. Wong wedok pira-pira kuwi tau karo kimpul kuwi. Weh. Apa kuwi ya men ya? Ya. Pamono pamundutan le. Apa terus langgame semua. Mbak niki napa lho namanya kan? Oh, apa? Oh iya. Sawere saweran duren. Wah, aku janji aku ora dibagi. Ana ta bagian nggoku? Wah, jan dura. Iya. Ayo Mbak, Mbak niki kan jumeneng Mbak niki kan. Pagi Mbak Yoko. Iya. Gimana? Hah? Ngapa lo? Apa lo? Lancar, PPJ. Lancar. Kelancaran mah. Ombein, apa kayak jenis obatnya enggak? Apa? Bio mau. Bio boringa. Iya. Orang lo dong, orang lo dong. Iya. Bio orang. Roto orang pate. Oh iya. Apa minum koramil? Koramil. Iya. Nggih, wonten pamundutan saking Pak Amin. Pak Amin Yudi Widodo. Kita tasih mirsani wonten dalem. Nggih. Dalem kam apa kuwi? Keaminan. Matur nuwun kiriman durenipun. Nggih, duren. Duren durane semene-mene. Iya. Mangga. Duren montong. Ana bawane ora, Mbak? Mboten. Mboten. Asline ana terus tok ora enekke ngono. Langsung iya. Mawon das-desat set. Pun isu-isuan. Nah iya. Mangga. Mboten sae. Sabe ora katamu seliramu. Rintangan dan
kok wis metu. Ah iya ora. Kaya Yanti. Ya semono kae kok cenan kok. Ha iya. Reti aku. Masa iki bagianku. Iki dana kenakalan. Asik. Dheweke. Ya. Matur nuwun Mbak Niken. Nggih. Mbak Niken iki saya rene saya rono. Lirik. Saya lemu ren. Wo. Ning lemune kok manggon. Nggon wajah, nggon wajah. Kok Mbak Niken iki lemune kaya nggon wajah. Dadi mangane iki okwa. Ning sing lemu ora nggon ora sak awake nggon sirah ngene iki. Bedhe ndase ngono to. Lah ngono. Tak sebut dhewe aku ora wani. Iya. Iya. Nembang neh ya Le Gong. Heeh, terus. Iya. Ki sik pamundutan-pamundutan iki agek jam 3. Oh iya. Ki engko bubar para esuk jam 4. Oh iya. Kudu jam 4 kok ya. Kudu jam 4 terus. Iya. Arek ngedeke Mbak. Eh? Arek ngedeke Mbak Yanti. Ya. Mbak Yanti karo Mas Beges. Ya. Iya ki. Diberkahi Mas Beges to. Ha iya alhamdulillah kersane engko sing awake dhewe mengi. Ha iya. Nyanyi Lintang Asmara. Iya. Mbak Via, wae Mbak Via, Mbak Via. Nah. Ayo Mbak Via. Urung sinden aku. Apik. Sing ngajari sapa? Wah, tenane. Ora. Aku sing ngajari. Loh, lah terus sapa, Lur? Tak takon sapa? Aku. Ora iki kok tenane do ora percaya nek ngajari kok. Sapa ora nek percaya. Ngawur anu ngawur. Iya. Nembang, Mbak. Iya. Nggih, nggih. Ngerakke duit. Nggih, manut. Oh iya. Manut kok manut. Manut? Oh ya Allah, tok pleset-plesetke dhewe ngarani aku. Nggih, manut. Ngono ngrungokku. Sanana. Iya. Duit. Wong duit saged. Mau anu tindake mriki nitih napa? Anu dijemput. Oh, sinten? Mbak Yanti. Oh. Pora mlegi, Dik. Eh? Mboten. Ngono ta. Pasane mobil masane sopirane Mbak Yanti ku puas. Ah, niki wau ki. Tetes nabrake tembok. Iya. Ora tembok ya Le, kae ki buk. Buk, lha iki kaya tembok. Iya. Nembang ae ya. Apa stasiun Tugu? Ning stasiun. Ya.
Piye to mau jare Lintang Asmara saiki stasiun. Stasiun tugu we anu ndang dut ndang dut tak nok ndet nang nang ndet nang nang nang. Ayo tak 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 dut nang. Ya. Selamat
Ki kalau-kalau ndang rutan ya. Heeh, alah nggih, penak oke. Sip. Matur nuwun. Heeh, Mbak Yanti apal apa Tirta Nadi apa jenenge? Eh? Ya, neng apal to nada-nadane? Iya. Ha iki digarap ndangdut ngene iki kalau-kalau. Iya. Kok gak suwe-suwe? Kok gak suwe-suwe ngene iki, Reng? Apa? Betapa hati rindu. Hai bangku. Yo kepencet kok. Heeh. Ya saiki. Nang sopate. Kaya nek wis campur sari kene bol. Yes. Pagi Mbak Yanti. Pagi Mas Yusuf. Gimana kabarnya? Baik sekali. Piyoh piyek. Ora yo. Plek-plek. Jadi see you. Iya. Mangga Mas Gembol ndangdutke kaya mama Mas Gembol. Nono ne nono ne nono. Ya. Pre. Supre. Oh nek arep dodol. Non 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 non. Kok dadi nonong to? Sesuk ketemu Pak Degareng Semarang. Ngono kuwi sesuk. Ya. Mangga Mas Gembol. Nalikane enter tonati genteni tekamu wes layah wangi tangan buta kanci uing ngecap janji lunga mesti beli rasa nengeto ngati lali wes tirang tau nonton ku ngenteni genteni siramu nengkene tak tunggu nanti saelemu Oh,
emblematik lho. Ora apa-apa. Iya, urung ngapal napa-apa. Ah iya. Ya, matur nuwun Mbak Yanti. Yo. Yo, Rang, yo, terus kelakon aja ngasih nabrak dan subuh meneh yo, Reng. Yo, ayo tak.